Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin afdalil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Ngersanipun para habaib, para sadah, Habib Ali Zainal Abidin, Habib Husain Al-Jufri, ingkang kawula mulyakaken, para kiai, para sesepuh binisepuh, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, Lurah napa Kepala Desa? Kepala Desa, sedaya perangkatipun, sedaya para rawuh, alhamdulillah kita sampun merengeti hari ulang tahun kemerdekaan ingkang kaping pinten? 73. Merdekane kita niki sampun 73 tahun. Allah Subhanahu wa taala menika dawuhaken amal ingkang sae sanget. Inggih menika memerdekakan budak. Ni ono budak dituku dibebasno. Ono perbudakan kita nebus ben wonge ora dadi budak. Niku jenenge merdeka nonopo budak. Lanek merdeka non negoro tentu benten. Wonten ugo rampe ingkang kata sangat. Awet kemerdekaan negoro niku melalui konflik. Nomor kali melalui pengorbanan. Cek niku pengorbanan jiwa raganipun utawi harta bendanipun. Pahlawan bahasa Arab ini ku batol. Nopo bahasa Arab pahlawan? Batol. Boten botol lho, batol. Jadi abtol niko pahlawan. Bahasa Arab pahlawan? Batol. Batol ku pahlawan. Jama'ipun abtol poro pahlawan. Bahasa Arabi wong nganggur batol. Kacek sidik. Nek wong pahlawan, jiwa, raga, harta, benda, berjuang, niku batolun. Nek wong nganggur gak kerja,
gantung no wong liya batolun. Kacek pinten huruf alif tok. Nek batol pahlawan, nek batol pengangguran. Kacek ketik ya, masya Allah. Saat niki kita bakas wong batol apa wong batol? Nek batol niku pahlawan, nek dipanjang no batol pengangguran. Kantun sampeyan kula nek keset batol, nek berjasa datang keluarga batolun, berjasa datang desa batolun, berjasa datang agama Allah batolun. Nek tenguk-tenguk mau usal-usul tak, yana kok wong usal-usul tak, gak tau urun. Anggrono perjuangan itu gak tau urun, mau usal-usul karomah itu. Ono gak ngerti nek ono perjuangan belas rata urut. Lulusane yo usuluddin, dine wis ilang karek usul tok. Iki jenenge wong sing napa? Batolun, gak ngetokno energi. Gak ngetokno tenaga. Gak ngetokno jasa. Muk kakehan usul. Nek batolun pahlawan. Tiang niku nek dadi pahlawan. Soale kulo gadah keluarga pahlawan. Terus kulo iso nyeritakno jenenge napa pah? Pahlawan. Kakake ibu kulo, kakak kandung jenenge Hasyim. Niku apal Quran. Ditembak Jepang ting Sukolilo Pati ting Budi Sukolilo, kakak kandung kali ibu kula apal Quran niku ditembak ting Sukolilo. Ah, gembletak ning dalan, akhirnya dikubur ning riku ting Sukolilo. Tapi kalih pemerintah pati kabaripun jenazah dipindah datang makam pahlawan, datang pati. Dadi kakake mak kula niku ana sing teng makam pahlawan teng pati. Niku korban ditembak Jepang. Gadah adik mak kula. Gadah adik Mbah Sahal Mahfud. Rois MNU niku, ketua MUI Mbah Sahal Mahfud niku adike mak kula, adik kandung. Gadah kakak Hasyim, Hasyim pahlawan. Sito. Dan iki kabaripun jasate utuh. Jasate niku napa? Utuh. Masyaallah. Sebab e pahlawan biyen iku ora patek ndek dhuwit. Saiki ora. Urung rapat terus ndek dhuwit. Tak niki niku masyaallah. Melok regudak-reguduk niku ndek dhuwit. Nggih napa mboten? Regudak-reguduk niku ndek dhuwit. Mula ana tembung ana obah ana opah. Ana obah ana obah. Briga-brigi diopahi zaman saat ini. Briga-brigi. Kula nek ndelok nggih nyuwun sewu nggih. Wong nyalon-nyalon ngoten nika DPR nyalon apa? Ngoten niku sing ngerubung gak tiang kadah, padahal sing idene cerdas sak nggih mboten kadah. Dirubung wong 20, wong 30, wong nyalon petinggi niku omahe bek wong. Sing idene cemerlang mboten kathah.
Sing kata kok regudeg-regudeg kare. Nggih napa mboten? Nggih teng pundi-pundi mboten kudus tok wis tak donya menawi kok ngoten nggih. Wis teng pundi-pundi pokoke regudeg-regudeg ya untuk rokok, untuk duit, untuk mangan ya apa gak. Lho. Iku jaman sakniki. Dadi ora koyok pahlawan. Nah pahlawan niku mboten. Wis ngetokno tenaga, pikiran, donya, nyawa. Ora ana wong nelem. Mula rata-rata pahlawan iku barokah. Diapik-apikno wong akeh. Delok ah. Jalan Kiai Haji Hasyim Asy'ari lho niku ning dindi ana pahlawan. Jalan Tengku Umar soalnya pahlawan. Jalan Imam Bonjol pahlawan. Dan sampingan kulo kan boten iklan reklame. Reklame niku boten pahlawan. Adol dagangan. Lagi ya, Rian pahlawan itu benar-benar masya Allah, rekaos. Sebab keluarga kulo ngalami. Abah kulo kan derek, derek perjuangan pertempuran tingginya Surabaya. Abah kulo derek. Jadi kulo iso dongeng. Derek tingginya markas ulama pertempuran. Jatuhipun bom molotov teng kamare abah kula perang derek. Mula pahlawan jaman kini ku rekaos. Masya Allah mangan saanani rakoyo saiki. Ya ini urung munggah panggung sudah mangan. Bukan jadi pahlawan piye? Eh? Ya ini wis munggah ket mau yurung ono wedangi. Pakai di pesenoh tinggi ini. Udih. Di pesenoh tinggi ini nganu paling ngalun-ngalun dan. Aku ngorongku ket mau. Melingak tengen, melingak nyiwa kok. Enane kok wong dong gawa kerdus mangan. Ini kok pahlawan deh. Pahlawan itu batol. Wong sing tengok-tengok batol. Itu batol. Rumiyin tiang sing kawendel. Niku rata-rata sekti. Nomoro tawakal. Ora sektilah tawakal dadi kendel. Saniki sampeyan kula niki sekti nggih mboten, tawakal nggih kurang. Nek dungane kathah wong saiki akeh istighosah. Sithik-sithik istighosah, mbok mandi mbok ora pokoke istighosah. Lah iya ya, heh. Mbok mandi mbok ora pokoke apa istighosah. Biyen tak wong donga jarang akan dungo ning panggung barang gak iki dungo dungo ning wong saiki ku pinu digawe no panggung ono podiume dungo ning wong saiki biar dungo ning alas ning jurang wong pahlawan mulo mandi wong dungo ning rekoso awak kita ning dungo ning panggungan sekeco lagi ya mulo hasilnya mboten kados rumiyin. Nah, saat ini nilai-nilai pahlawan. Quran niku dawuh ana kata-kata sima. Sima iku artinya tanda. Nek sinema film. Ning Quran ora ana kata sinema. Anane sima. Sima iku apa artine? Tanda. Ini kutip Quran pengen 6.
ta'rifa ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa simahum fi wujuhihim min asari sujud yu'raful mujrimuna bisimahum. Itu tanda ning Quran disebut ping 6 tandane manusa iku ketok ping 6 siji ta'rifuhum bisimahum pahlawan-pahlawan muhajirin sahabat kanjeng Nabi muhajirin niku sedaya pahlawan niku ketok Muhammad sallallahu alaihi wasallam iso mbok sawang pahlawan sahabat muhajirin bisimahum dengan tandane apa tandane pahlawan muhajirin ketok payah awake lesu wetenge iku pahlawan muhajirin la yas'aluna an-nasa ilhafa moh jaluk pahlawan muhajirin gak tau jaluk-jaluk mulo aku gak usah jaluk wedang lah sing penting diteri la yas'aluna an-nasa ilhafa nganu digolekno ning kliwon ya la yas'aluna an-nasa ilhafa lho ngono lho kak kandhane sahabat muhajirin ku ketinggal ting tandane tandane padarane pun kempet awake saya motone cekung kirang tilem sasat ibadah boten nate ketok mangane inuk-inukan boten nate sahabat muhajirin pahlawan la yas'aluna an-nasa ilhafa ora tahu medek-medekno jaluk-jaluk mula guru nek pahlawan yo aja medek-medekno dadi kiai nek pahlawan yo aja apa medek-medek dadi ustad sing pahlawan yo aja medek-medekno. Pepeh ora didadekno kepala madrasah terus moh mulang. Malah gawe madrasah dhewe. Ngono iku yo. Dadi ustad yo aja medek-medekno. Mimpin ziarah wali songo. Honore kurang. Rasa-rasa. Sing kebangetan ya sing rombongan. Limang dino ustadz dikei 50.000 la yas'alu dan nasa ilhafa iku pahlawan sebab apa wong iku gak tahu jaluk-jaluk siji sifat pahlawan ditandai sane ciri fisik nopo ciri fisike pahlawan awake ketok lelah. Napa ciri fisike pahlawan? Ketok awake pun iku ngedal tenagane. Napa ciri pahlawan? Boten nate njaluk njaluk. Iki pahlawan. Nomor loro. Simakum fi wujuhihim min asaris sujud. Pahlawan sahabat Nabi batu edo ngecap saking metele sujud batu e ngecap ireng saking nek sujud niku sujud niku metel dadi nek ana wong sujud metel ngecap ireng ku aja terus bu arani aliran sesat wah gak genah sesat kok sesat ku ora krana bathuke. Sahabat Nabi ku nek sujud, masyaallah, simakum fi wujuhihim min asari sujud. Pahlawan-pahlawan sahabat Nabi niku ketinggal bathuke ku ahli sujud. Ketinggal. Mula Jenderal Sudirman niki tak ndungeng
Jenderal Sudirman niku nate dikhianati anak buai. Anak buai iku lapor ke Londo. Londo, iki Jenderal Sudirman ning di Solo. Tak kandhani. Ning di wong. Kok tak terno? Kok aku kuaduan, kowe tak doi. Iku lho Jenderal Sudirman tembak. Jadi Jenderal Sudirman itu kan digulai Londo. Digulai Londo, aku kok bingung diwi, panitiannya kok seliwar-seliwar, rana sehingga wedang. Dan mau seliwar-seliwar kok, ini selalu ngerausah, he? Masya Allah, tapi piye ya pahlawan, aku sebenarnya. Pahlawan gak kena jaluk-jaluk lah ya. Jadi lho mejone kok kono wedange kok kono. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niki pahlawan tenan gitu. Jadi anu sahabat Nabi niku ketinggal ting bantue ahli sujud. Pahlawan kudu ketinggal ahli sujud, ahli ibadah. Pahlawan kok ora tau sholat. Pahlawan kudu ahli ibadah. Tak cerita Jenderal Sudirman dikianati anak buai didohno ting Londo. Londo niki Jenderal Sudirman ting desa niki kan badhe dipateni Jenderal Sudirman. Akhirnya Londo ini moro ting desa kono diterno kali mata-mata wau sing kianat. Bareng pun tinggon di Sudirman. Lah ini kok tiange, ini kok tiange. Jenderal Sudirman nembe mulang Quran kali cah cilik-cilik. Jenderal lo mulang Quran. Pareali tali ting langgar, grisotan ting langgar, Jenderal Sudirman mulang Quran. Di Sudirman di, lah ini kok tiange. Sing di, sing mulang Quran lo, cah cilik-cilik. Kowe iki bodoni. Mosok Jenderal kok mulang Quran cah cilik-cilik. Londone gak percaya, akhirnya sing kianat iku ditembak kali Londone. Gak percaya aku. Iku gak ngarah Jenderal Sudirman. Iku Mudin iku. Darani sapa? Darani Mudin. Padahal iku Jenderal Sudirman. Gak ngarah Jenderal Sudirman kok pulang Quran ya cilik-cilik. Iku Mudin iku. Nek ora ustaz madrasah. Akhirnya ditembak. Sing kianat ditembak. Pecah. Pecah Jenderal Sudirman paringi selamat kali Allah. Sebab tampilanipun mulang ngaji Quran ting langgar. Lho iki berarti Jenderal Sudirman ahli sujud apa mboten? Ahli ahli sujud. Ahli salat. Ku pahlawan. Wong kepengin dadi pahlawan. Mok memang Masya Allah, orang ini tampilan itu tidak kaya orang saiki kok. Saiki itu kan jenis utangan saya tampil kok. Lagi ini, zaman saat ini utangan saya tampil kok. Utang itu sudah nombok. Lagi ini, iya nih. Jadi nomor loro, seorang pahlawan muslim harus taat ibadah. Gak kena pahlawan muslim kok ora ibadah. Loro nggih, telu. Nah, niki pahlawan nggih. Aku urung ngombe kok sok telu. Mbah ya aku pesen teh kok dadi kopi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pahlawan gak kena milah-milah. Nah, pun-pun. Masya Allah. Mejanya ada during ini.
pahlawan apa anane. Nomor telu, tanda pahlawan. Yu'raful mujrimuna bisimahum. Sima pengenem. Orang-orang ahli dosa diketahui dengan tanda-tanda profilnya. Peminum, ini aku ketinggal di moto ini. Gimana? Moto ini kita peminum. Morfinis ketinggal di moto ini. Uangnya judes ketinggal di peraupan wajah. Gimana? Ya kadang-kadang ya meleset, tapi secara umum ketinggal. Wonge tawadu, wonge kereng. Mula ana jarine pasawuk ting Spanyol nek ana wong wedok. Gulune niki citoke niku kok kandel. Kandel atik cekak. Niku dikandani gak mudengan. Darine lho niki. Tapi ki boten sedaya nek ana wong wedok. Citok ini niki kok napa? Kandel. Citok niki niki nggih, tengkuk nggih. Kandel lan cekak boten panjang. Niku jari Ibnu Arabi niku fisik ngono niku biasane cirine wong gak mudengan bantahan dikandani angel. Nek Imam Syafi'i ngendikan nek ana manusa batuke nonong ku medit bisa. Niku Imam Syafi'i ngendikan. Niku Imam Syafi'i ngendikan. Ora kabeh lho yu, ora kabeh yu. Dadi ditandai yu'raful mujrimuna bisimahu. Orang-orang ahli dosa diketahui dengan tandanya. Pahlawan gak menciri khaskan orang-orang pengkhianat. Songko wajahe wis ketingal. Niku pahlawan. Tidak tampak tanda-tanda pengkhianat. Ora tahu menjilat, ora tahu berwajah dua. Lah wonten nggih? Wah repot to. Nek ana wong berwajah dua seperti bingung. Yayasan kok ana anggotane berwajah dua, tiga, empat. Ngeluh yayasan. Nggih napa mboten? Nggih. Sebab nama pahlawan itu tidak boleh ada tanda-tanda orang dosa. Itu pahlawan. Masya Allah, kula kei contoh pahlawan. Namanya pun Qotadah. Sinten Bu? Qotadah. Eling-eling sinten Pak? Qotadah niku pahlawan terkenal dalam Islam. Mbah iya aku ora tau krungu iki, lho ora tau maca kok. Qotadah niku pas Kanjeng Nabi perang. Kanjeng Nabi tembak dihujani peluru panah. Niku didang-dangi kali Qotadah. Jadi Kanjeng Nabi teng ngriki dihujani peluru kali musuh, didang-dangi kali Qotadah. Panah nancep di moto ini. Dang-dangi Kanjeng Nabi. Pokoknya yang penting Kanjeng Nabi selamat, cek panah menancap terus. Jadi panah bertubi-tubi. Ngenek awake Qotadah. Sampai pangapunten mata ini pun Qotadah. Bola mata ini pun ini, bundere medal. Medal ngantos pol ngeten, klengsek. Sebab napa? Mempertahankan hujanan peluru panah ojo sampai kenek Kanjeng Nabi. Membela Nabi kaya ngono. Banser urung apa-apa. Membela Nabi urung. Banser di banser. Rungokno banser. Qotadah itu lo membela Nabi. Dihujani peluru. Panah bertubi-tubi. Menghantam Qotadah. Mengenak mata Qotadah. Sampai mata Qotadah keluar. Klengsreh mengisor.
Niki kota ada tidak beranjak dari tempat, tidak bergerak sedikit pun. Sing penting kanji Nabi selamat. Lho iku nek bela Nabi koyo ngono. Banser iki yo malah kadang ngiteki sikile kiai sepatune. Aku sering lho kuwi. Aku ku nek pengajian umum pas teko diceket banser melayu. Kok ngawal kulon ku mbek melayu. Wah. Kadang sepatune ngiteki kula bareng. Tapi piye yang pahlawan? Iya. Ini kota ada. Jadi kota ada ini nggak tuh. Akhirnya motor pun keluar. Cocok loh. Pun jenengan bayang no motor medal sampai kelengsreh. Panah bertubi-tubi. Akhirnya bareng wis musuh hilang, musuh wis gak ono. Karo kanji Nabi kan, mus kanji Nabi pinuk kan, cegemek. Motone kota dah cegemek karo kanji Nabi, templek noneh, bismillahirrahmanirrahim, diusap, didoni, waras. Buparak noneh gini Uni Sula, nih gini nanti, Sultan Agung. Buparak noneh Mardirayu, ya buh pirang-pirang bulan, nah iya ya. Iku kanji Nabi, anget. Kol, templek no, didoni kanji Nabi, dongani mari. Terus Qotadah matane pun itu dados mata terbaik dan terindah di antara sahabat. Sakuse matane pun melorot itu dihujani peluru, trono melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam bareng dibenakno kanji Nabi dengan izin Allah, Qotadah sehat, matane pun menjadi mata sahabat Nabi yang terindah. Niku jenenge sapa pahlawane mau? Qotadah. Pokoke iki wong soalé ulang tahun kemerdekaan sebagai pahlawan mohon nggih, bagas pahlawan. Niku ngono. Masyaallah. Dadi nomor telu tanda pahlawan tidak ada vis raut muka yang menunjukkan bahwa mereka itu ahli dosa. Seorang pahlawan catatan hidupnya harus baik. Rapot hidupnya harus baik. Rekam jejaknya harus baik. Itu seorang pahlawan. Pahlawan rekam jejak itu tuh api. Rapotnya saya. Masya Allah. Terkecuali rumiyin tobat. Asali ahli dosa tobat terus dadi pahlawan saged. Asale ahli dosa terus napa obat badhe tobat dadi napa pahlawan saged. Nomor sekawan. Di nomor sekawan. Seorang pahlawan kudu lomo. Angel lho iki. Urun donga karo urun yatra seneng pundi sampeyan? Nek ana masjid dibangun, urun donga karo urun duit jenengan enteng pundi? Rata-rata kok urun donga anggere ditariki panitia. Sakdus sehus, pokoknya sepenting aku ndongakno. Pak kaji diparani nek niki badhe ngramik masjid wis sembah ya sepenting sepenting aku ndongakno. Sak desa kok ndongakno tok dadi niki apa? Gak ada yang turun, mau dungo. Jadi jenenge pahlawan kudu lomo. Pahlawan kudu lomo. Tinggini Arab. Wong paling lomo terkenal ting Arab jenenge Khatim At-Ta'i. Khatim At-Ta'i itu terkenal lomo. Sampai kapundut. Kapundut itu jin do nangis. Jadi kan nanti betul, tumok buang mati ditangisi jin. Dari nanti ke, namun Khatim At-Ta'i. Diceritakan di kitab Murujud Dahab. Bi Ahbari Man Dahab.
ana kitab murujud dahab fi ahbari man dahab. Iku nerangno seorang dermawan kapundhut kuburane suarane wong nangis wakih. Suarane sinten? Jin. Ing sekitar kuburane niku swara jin do nangis. Soale kelangan wong lomo. Masyaallah. Saiki ora. Jarang lho. Lha iku jenenge Khatim At-Ta'i. Sing kapundhut makame ditangisi sapa? Di kitab Murujud Dahab fi Ahbari Man Dahab. Lha niku Khatim At-Ta'i ditakoki tiyang. Ana gak tim Khatim? Wong sing luweh lomo ketimbang kowe ana apa gak? Tandinganmu wong lomo iku ana ora? Pahlawan kan. Ana. Aku tahu kepethuk cah yatim. Cah yatim iku duwe wedhus 100. Cah yatim duwe wedhus pinten? 100. Nah. Siji dina aku disogati karo cah yatim iku. Disembelihno wedhus siji. Nah, aku mangan. Sing tak pangan utek wedhus, kan ico nggih, wedhus uteke nggih. Masya Allah, digoreng napa dinapa iki. Otek wedhus sinapakno niku jenenge. Kok dibotok. Utek kok dibotok. Wah. Pahlawan. Utek wedhus iki digoreng. Campuri ndok. Nggih napa jenenge. Nah. Khatib niki disogati cah yatim. Cah yatim duwe wedhus pinten 100. Disembelih siji. Nyogati wong jenenge Khatim. Lah Khatim mangan sing semangat pas mangan utek wedhus. Cah yatim niki ngerti. Pak, sampeyan remen utek wedhus. Iya, Jong. Senenganku iku. Akhirnya cah yatim niki terus anunge kentian. Wis sing ngono wedhus 100 sembelih kabeh. Sing penting uteke gak ono wong iki. Oh, pocik koyo ngene. Masyaallah. Tayatim iso duwe lomo koyo ngene. Niku mboten lomo iki. Niku jenenge ngawur iki. Yo ora iku nerangno wong lomo. Akhire tayatim iki wedhus 100 berarti karek 99 lagi nggih. Sing siji kan wis sebleh. Wis sebleh kabeh. Sing penting uteke iki iso dipangan wong iki. Soale tamuku siji iki senengane apa? Utek wedhus. Sebleh kabeh. Masyaallah. Lah Khatib niku nek peweh wong ya ngono. Ana wong gak duwe ta nyuwun bantuan Pak Khatib, ya yes, tak kei unta, swidak unta, 70 unta. Ini kaya uang langsung, pitung puluh otak. Sampaian pula kisah, korbannya urunan. Lagi korbannya apa? Urunan. Tapi siji urunan wong pitu, lagi apa itu? Khatib ini, pahlawan itu uangnya gak emana. Basim Asy'ari, itu seorang pahlawan. Rumah saya Mbah Hasyim Asy'ari itu terus mau mendirikan NU Toga. Diceritakno kalian sinten? Profesor Saifuddin Zuhri. Tengene buku Kaleidoskop Politik Jilid 2. Tengene buku Kaleidoskop Politik Jilid 2. Mbah Hasyim Asy'ari niku moro teng tempat-tempat kem tentara sing berjuang, markas-markas tentara. Niku ngeterakan kiamat logistik. Berasipun, gulonipun, dagingipun didrop Mbah Hasyim langsung. Drop sana, drop sini, kirim kono logistik. Beras, sembako, kebutuhan pejuang-pejuang. Yotro ni kiamat. Orang kaya kita iki. Kita briga-brigi beli orang duitnya dewi. Lagi ya? Yes, mau usul-usul tak. Mbah Hasyim Asy'ari.
Luwana banser ya. Iki pejuang, pahlawan. Masih masyarakat. Masya Allah. Jenengan ngertos, niki dereng populer, cuma kapan-kapan tak populer. Sak benere teng NU niki ono satu yang hilang, ndak populer. Tanggal 27 Rajab. Itu dulu di NU disebut Hari Palestina. Itu ditetapkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Niku kula tulis teng risalah kula sing kula kirim dateng Afghanistan. Sing nggih pidhato kula teng Afghanistan tapi batal, tertunda. Terus tertunda. Kula kan jadwal wingi kan kedah teng Afghanistan tanggal nopo nih, bulan nopo sak jaringe Agustus iki nopo. Nggih kula wingi niku jadwal kula dateng Afghanistan tertunda. Danten Muhyiddin Junaidi, Sekjen MUI boten saged derek. Kawula nggih boten kios. Akhiripun makalah kula kirim datang Afghanistan, tapi alhamdulillah menika rombongan saya Afghanistan badhe pinarak datang kubu kula. Niku kula terangno. Dengene kangge teng Afghanistan bahwa dulu itu tanggal 27 Rajab disebut Hari Palestina. Sebab napa? Pengurus NU waktu niku ngumpulno sumbangan. Ono wong sing nyumbang, nyumbang, nyumbang. Iki kelompokno dikirim tenggene Palestina. Kenapa kok ditetapkan 27 Rajab? Sebab subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Sebab tanggal 27 Rajab hari Isra Mi'raj ilal masjidil aqsa. Masjidil aqsa di Palestina ditetepno. Jadi nanti bilang nggih jenengan nggih, jadi bukan hari santri yang ditetap, warisan dulu bukan hari santri, hari Palestina. Monggo nih hari santri, monggo. Artosipun bukan itu yang dalam sejarahnya, kalau hari santri tidak, insya Allah tidak pernah di, itu kan baru. Asli sejarah yang hilang, itu ditetapkan 27 Rajab, hari Palestina. Oh ini bisa terus ngantek saiki. Pak Gigi, ini iso terus. Ini ku wonten. Pak kapan-kapan, Pak Gigi butuh negeri lah. Kapan-kapan kula sampai akan sing engkang penting sangat. Hari Palestina. Karena apa? Do ngetokno duit, ngetokno rakyat dikirim datang Palestina. Ini ku pahlawan. Mulut yang Al-Quran, sing jenenge pahlawan. Bi amwalihim wa anfusihim. Berjuang bi amwalihim, ngetokno harta benda. Wa anfusihim, mengorbankan jiwa dan raga. Koyok sapa mau cah yatim kok iso duwe pikiran nyembelih wedhus pira mau? 100 saking loman. Wis pira iku syaraté pahlawan mau? Papat ya. Sing nomor 5. Iki nomor 5. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling pokok pahlawan kudu ikhlas. Wah iki paling angel. Angel niki. Kula sampeyan wis cara ngono latihan ya ono yaene ikhlas wae ora karuan. Wong ikhlas iku masyaallah. Nek dilem ora bunga, nek dicacat ora susah. Iso boten sampeyan? Dilem ora bunga, dipaito ora susah. Paling ora enak ning gone kuping. Wong wis bangun omah apik, entek duit akeh. Tonggone rono alok.
Cete kok elek ya. Wis entek dhuwit wae sing diarani cete elek. Sing ngarani ngono iku ya ora urun ra apa. Ya apa gak. Tapi nek wong ikhlas dilem ora subungah, dicacat ora susah. Niku wong ikhlas tandane. Lah pahlawan iku sing paling abot ikhlasipun. Masya Allah jenengan yang ngertos pahlawan-pahlawan sing ikhlas. Biyen niku yo zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pahlawan zaman sahabat Nabi yurungokno yo. Ditrindas wedhus. Diteri apa Kang? Das wedhus. Lagi ditampa wong eling. Terno ngono ae. Tangga sebelah iku kono wong e gak duwe sakake. Jarang mangan iwak wedhus. Terno kono akhire diterno. Berarti wis ngaleh wong kan. Wonge nampa eling wong liya neh. Iya, aku kok entuk ater-ateran das wedhus. Tak kene kancaku kok sing gak duwe diterno kancane neh. Wis pira iki? Telu. Kancane neh eling. Oh iya ya, aku duwe kanca sing gak duwe tak terne neh wong liya neh. Sampai balik pertama kok. Sampai balik pertama iku pahlawan. Masya Allah. Ora kok jaman saiki nek jajan rombongan waya bayar ora ketok. Iku cirine wong medit wong lomo. Waya bayari gak ketok. Akhire dirasani wong ya apa gak. Pahlawan kudu ikhlas. Iku abot. Awak dhewe urung tentu iso nek bab iku. Tapi usahakno nggih, usahakno ngimami ikhlas, dadi ustaz sing ikhlas. Masya Allah Pak Camat jenenge momong tiang sak omah wong telu wong papat e mumet apa meneh momong wak sak kecamatan. Nah nggih wis mau idho hasanah yo ana mau idho hasanah yo. Ana mau idho hasanah, ana maidho kasanah. Lah iya ya. Yes, iku jenenge wong urip. Wong urip masyaallah. Barokah, barokah nggih. Ikhlas dadi wong tuwa sing ikhlas ben anak putune iki sok ben berjuang. Contone napa? Nek didik anake ikhlas ben ikhlas. Aja ngetok-ngetokno. Kelebihane salah siji anake lan ngrendahno salah sijine. Ki aja. Nganu yu anakku sing barep kena disawang, mbah sing kedua serak kena disawang. Lho. Mosok sing kena disawang sing pertama tok. Mantumu piye yu, mantumu yu? Aku di mantu Cirebon wis kaji ping 4 umroh ping 6 omahe tingkat utangan kabeh bae aku di mantu sing siji iki alhamdulillah iso cemental iki cemental iki lah sing iku sing sitoke iku mbah sing iku srak nek disawah ngene ku aja. Ojo. Sebab iki wong tua sing gak ikhlas mendidik anak. Ngrendahno anake dhewe. Paham nggih? Ojo. Mulyakno. Mantu gak duwe hormati. Mantu sugih hormati, kekurangan hormati, sayangi. Ojo terus bedak-bedakno. Kadang-kadang ana wong sing gedabus. Bangga duwe besan sugih.
bisanku sing Karanganyar Solo. Sapi ini 80. Kira? 80. Sapi ini 80. Diserolas. Cerita. Le bisanmu sing Lamongan. Mbah dodol pecel lele. Nek Lamongan dodol apa? Lele. Ora pate dihormati ngono. Iki aja. Bisan sing sitok dilem-lem, bisan sing sitok ora pate dilem-lem. Ngene iki ana apa? Pahlawan iki gak kena beda-bedakno. Nggih. Gak kena beda-bedakno. Dukaro ana wong Muhammadiyah. Mau salat nang masjid ijo, masjid wong NU. Ngono banser mau salat nang masjid biru, masjid Muhammadiyah. Iki yo aja. Sing Muhammadiyah ben salat nang masjid NU, sing NU yo ora apa-apa salat nang masjid apa? Muhammadiyah. Paham nggih? Sing rukun, sing apa ru? Rukun. Tapi kula kunut to. Lah aku ya kunut. Lah kene sing salat nang Masjidil Haram. Imame mboten kunut, sampean mosok aku nek nang Mekah gak gelem salat nang Masjidil Haram kok. Ya napa no? Imame gak kunut. Wah aku. Aku gelem nek sing imame Masjidil Haram diketi Mbah Mudin. Duh. Malah ngusul Mbah Mudin. Sakit mboten? Ki mboten sakit. Yo imame Masjidil Haram tetep mboten ku, mboten kuno, tapi sampeyan apa terbekunung mah aku. Mau salat Masjidil Haram ora kunut. Kula nggih kunut, kula ni ahli kunut, seneng kunut. Tapi ini ana wong ngene iku wis tak bolak-balik sing penting padha ahli sun, ahli sunah. Umpama ana kekurangane, ana cacate didandani. Nggih napa mboten? Ana kekurangane awake dhewe ya didandani, ana kekurangane kono ya dibenahi, ora usah musuh-musuhan. Lah ngaten nggih, ora usah musuh-musuhan. Aku mah macik masjid ning kono. Lah napa? Imame medhit. Mosok ae medhit, medhit pol, medhite pol. Tak utangi ora tau gelem. Lah mbok utangi piro? Mau tak utangi 100 juta lah dek emah 100 juta ya. Emah iki wong sing gak ngerti ikhlas ya. Pahlawan harus ikhlas. Wis terakhir serasa suwe-suwe pidato makruh. Orang ada teh ya. Pahlawan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu niku ngaji ali-ali. Kula nate ngaji kitab Al-Khawatim khusus ali-ali sak jilid kandel. Kitab bakas ali-ali. Ahkamul Khawatim. Kitab hukum-hukum berkaitan ali-ali. Niku sak jilid ki, Mbak. Mula kadang-kadang ana wong Gus, mbah ya. Isomoto Siti is tukaran Bahsul Masail tukaran bah, tak rumah naik lebih ya Bahsul Masail peserta ini bermasain kadang-kadang aku mumet dewi kitab ahli-ahli tak itu saat jidit kalau nanti ngaji Ahkamul Khawatim kitab bakas ahli-ahli yuk nopo ahli-ahli ini. Ahli-ahli ini Utsman bin Affan. Ahli-ahli ini Ali bin Abi Thalib. Ahli-ahli ini Abu Bakar As-Siddiq. Ahli-ahli ini Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ahli-ahli ini tokoh ulama. Penguasa ini, raja ini. Bentuknya piwai. Tulisannya apa wai. Iku ono kitab. Ahli-ahli ini Sayyidina Umar. Pendidikan kepahlawanan. Ali-aline Sayyidina Umar terukir tulisan kafa bil mauti waidan.
niku ahli-ahline Sayyidina Umar radhiyallahu anhu tulisane kafa bil mauti wa'idah. Cukuplah kematian sebagai mau'idah. Cukuplah kematian sebagai penasehat. Awak dhewe iki bendino dinasehati dengan adanya kematian. Kematiane kanca dhewe, kematiane keluarga kita, kematiane tiang sepuh kita, keluarga, kematiane tonggo kita, kematian sahabat kita, menika menasehati kita. Bila kita pun sudah diambang pintu kematian. Kafa bil mauti wa'idun. Cukuplah kematian sebagai wa'id yang memberi mau'idah, memberi nasihat. Pahlawan selalu ingat dengan nasihat kematian. Paham ya? Pahlawan selalu ingat dengan nasihat apa? Kematian. Mugi-mugi kita husnul khotimah. Umpami gak jadi pahlawan sing mati teng medan pertempuran, boten-botene sampeyan kula niki mati-mati biasalah, tapi husnul khotimah. Pungkasane Islam, pungkasane iman, pungkasane ihsan. Mati ini mati keadaan Islam, keadaan iman. Mula sing medeni wongku, wong sing kulino ngaling-ngalingi wong kebejian. Ana wong pengajian ku aling-alingi. Ana wong meh ngisi pengajian ku dang. Ana wong meh pengajian ku cegat. Ngene ku marakno suul khotimah. Sebab wong meh nyampe no perkara apik ku aling-alingi. Engko resikone sok Kanjeng Nabi lho sing gak trimo. Paham nggih? Kanjeng Nabi sing dukane. Iku iso marakno khusuul khotimah mati nelek tak elingno. Nggih, sebab napa lima tasudduna an sabilillah. Kowe kok ngaling-alingi perkara apik. Ya tiange sing pidhato niku. Tiange mboten tiang kita. Lho, sing disampekno iku apa? Wong kowe iku ya biasa ngerti. Khudil haqqa, ambillah kebenaran walau kana murran. Khudil hikmah walau min kafir, ambillah kata-kata mutiara, bukan soal akidah, meskipun dari orang kafir. Apalagi kata-kata mutiara dari seorang ulama, kata-kata mutiara dari seorang ustaz. Ojo lo ngaling-ngalingi pengajian-pengajian. Hei, gue nek suul khotimah. Dia mau menyampaikan ayat, dia menyampaikan hadis, dia mau menyampaikan apa. Lah gue nek isine ono sing keliru, ono sing apa, lah kek dinasihati. Lah wong durung-durung ora ngerti kok. Paham nggih? Nah. Niki mula kula niku nek ono wong khotbah, ono wong khotbah pasti mboten fasih, kula tetep nderekake. Wong-wong rata-rata dhewe ngrasani anu iki kurang fasih. Aku mau Jumatan ning kono iki. Wong gak fasih. Ngoten niku kula boten mantun. Sebab masya ora fasih. Wong iki menyampaikan kebenaran. Khotbah. Padahal wonge pribadinya ndak baik. Kami tahu itu. Ana wong khotbah isih gelem jewer kopi, mimpin tahlil ya gelem nomer. Kan itu mungkin terjadi kan ya? Tapi tahlilnya tetap baik kan. Tahlilnya kan tetap apik. Perkara ana kekurangane pribadi. Paham ya? Lho ngurung nyampe ngurung apa? Berpikir sing dewasa. Sebab nek ngaling-ngalingi perkara apik iku engko iso suul khotimah. Sebab Kanjeng Nabi yang gak merelakan. Ana wong nguyah ning masjid zaman Kanjeng Nabi, ana wong ku nguyah ning masjid wong desa. Wis wong desa ora ngerti tata krama mlebu masjid nguyah. Wis dituwaboki kali sahabat, wis geruduk kali sahabat. Aja-aja
Ben ditutukno iki wong urung ngerti blas awam nemen urung ngerti bedakno WC karo masjid. Urung ngerti bedakno antara toilet karo masjid wis ben ditutukno. Barampung nguyuh lagi dikandani Kanjeng Nabi. Kang, iki masjid ya dudu nggon nguyuh. Oh ngaten Kanjeng Nabi iki. Nggih, mboten kula baleni. Wong lagi ngerti nyatane. Iki panggunan suci ya orang ben nguyuh. Oh ngaten mboten ngertos. Banget ora ngertine. Iku Kanjeng Nabi ora terus wong kedua. Soale banget ora ngertine. Sayyidina Ali bin Ali, liali mantune Kanjeng Nabi. Kosek, kosek. Lho sing kon kosek malah mantune Kanjeng Nabi. Jiko timbo li Ali, jiko timbo. Iki uyuhe wong desa iki kosek. Ken ngepel itu Sayyidina Ali. Lho iku Kanjeng Nabi, Masya Allah, manusia yang sangat ikhlas. Nggih. Lho iku wong sing dewasa berpikir. Dewasa berpikir. Wis, gak usah suwe-suwe, aku tak ngopi teh. Alhamdulillah nggih. Mun didhahar sedaya ya berkati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma akhdina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma kunna wa la takun alaina biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.